Wis yo mung kelingan Allah kok kelingan sing ngelokne. Ya wis ora mari-mari. Kejadiane tahun 2000, tahun 2026 lho urung cepot. Lah pancen ora kok cepot to. Nyapa to yo ora takon karo Mah Ngarep, ora kelingan piye nyapa. Mah Ngarep iki lho yo tahun 2000 mantu gedhe. Aku ki seminggu rewang ndak mulih tak belani yo seminggu rewang ning Mah Ngarep. Bayangno yo. Tekan doto lho kok aku ora dijak ngeterne manten to yo. Ora dijak ngeterne manten tahun 2000 lho 2026 cek kelingan 26 tahun hatimu tersiksa. Mergo nyapa? Panjenengan sendiri yang mengizinkan tersiksa. Karena kok lebokne hati kok centelne ning ati. Hei. Mula lek pengen atine awet parat nek enek apa-apa aja dilebokne. Lek enek apa-apa aja dilebokne. Wis engko lek mulih kompak bareng wiritane. Nek enek apa-apa aja dilebokne.